Iku Nabi. Ana sahabat nuntang teng masjid. Mulai dhisik anggere sing tekan masjid ya wong kere. Sahabat juga mulai anggere dalu ya napa? Mulai wong juga. Sing jan masjid wong kere-kere. Lah Nabi lah tamu dalu-dalu. Berarti sing jan masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Orang orang juga kuat itikaf. Oh ya Pak. Oke, iki ilmu kuno. Dalam sejarah Islam niku sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok napa? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah nggih, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan nggih, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang tidak bisa dihindarkan, bahkan dalam proses napa? Dakwah nggih. Dalam proses napa? Dakwah. Tak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy ku gedeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh napa? Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe, ya anak ditabok bapake dhewe, tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek nang omah nggo tabok-tabokan dhewe, paham ya? Bojo ki ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dekne sing keblondro, padahal ning omah dekne dhewe darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya teng pundi Mina. Lah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama teng Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan iki. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu mbok rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj. Iki rumah. Kula baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, pokoknya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Nggih, secercah napa? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib nih ruang tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min tariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya. Cara Quran saya wa mi wara Ishaq napa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda DS, sing lahir Ari Saron DS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki jadi bangsa napa? Bangsa itu. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku sebetulnya sudah dulu sudah masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lah wong Palestina itu sakjane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Saya nak liyane Yerusalem PPN rapopo, misalnya jalur Gaza, masih masalah itu apa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate sholat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku nggih wae bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham muk napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan tuwa, ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adnanu bila raibin inda dzabil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min zurriyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mane artis-artis jenis Sarah iku anut mbah-mbahe dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Sing saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Nglahirno Nabi Ishak, nglahirno Nabi Yakub. Lah pas Nabi Yakub iku nglahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi? Termasuk nglahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf gak hidup di Palestina, dia melanglang buana, terdiri didol sampai dulur-dulure, jadi di Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok. Gue tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesensem. Lane Mesir ku negara Islam, lah tarik perute agak mbabae dhisik. Wong sing nabi lah iku rada. Iku yo ana sejarahe, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana walaqad hammat bihi wa hamma napa? Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu hamma napa? Nabi Yusuf dia turunan dhateng pundi? Mesir, karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mok mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Bojo nak ora pati nasab mulai punduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhik. Wong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isih kere seneng wong sugih numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Lah nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham ya? Niku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng jeneng mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham ya? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim lah wong soleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan pakai wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak jadi sejarah. Pindah ke di Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune nek ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, yai sing marat malah dijaluki dhuwit sugih boten. Kowe wis marat, terang ora iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Dadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali wong donya wis kere. Dadi nek melarat aja medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat ra entuk nopo. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad nggih duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu. Lha iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Lha iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung nang masjid. Mulai dhisik anggere sing tekan masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi lah ditamu dalu-dalu, berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh ya, Pak. Oke, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sapa ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dik ke opo? Ya ora cukup karo kere opo. Ora, waduh payah, aku tau wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engkek. Artinya Nabi ini seni, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kabar. Dong para anak Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Ora ya sing kere iki sing. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten ngene. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anak itu diturokno udah cilik, saya kena tiga kali diturokno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang kalau lampunya dipateni. Bareng tahun itu hormat, lampu dipateni ya gelontangan bareng, tawangannya di ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng sana ngancani tamune suara karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di rano marung. Paham ya? Nah saya bertamu marung sik. Paham ya? Marung sik lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh. Kanjeng Nabi pancen nabi. Jadi ini kanjeng Nabi pangeran lho, ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi nggo makani tamu siji rapote nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep ibu ngancani ya mau aku piring mbek sendok gluntangan. Paham nggih? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaiku wong melarat dilatih ngamal. Iki perlu dicatat santri-santri sing melarat-melarat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Mereka juga gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku apa? Nak angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya ke Pak ditinggal mau ngoten رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi, Palestina. Kembali ke Palestina, saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Jadi lah nek ada gething teman-teman, orang hamil tua bojone ditinggal, ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora pergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang ya, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran orang kok bangun Ka'bah boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت apa? وإسماعيل diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti nopo ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Ya. Ketika Ibrahim namung nopo? يرفع, hanya ngangkat ulang, dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan ini sing dikenal jadi makom nopo? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah ngowe odo ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, itu terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu ngebangun desain Ka'bah setinggi itu nak nganggo tataan kan mboten sah. Mboten. Ini sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti sangka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim ya terima sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi di Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir zaman. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Talib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ini pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Talib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Talib itu sopo, iki anakku. Ini anak saya. Ora ngantil iku anak. Tapi orang nara anakku, aku itu untuk informasi akurat ke kitab-kitab langit. Nak calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin nggak anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Ngomong kenapa? Yo, ini ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus di dalam wabena katifaihi khotamun nubuwah, ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi tesih umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Gimana dari pakar-pakar tarikh, salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa ngongkon pembantu ini jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajri jadi nilai liut zawari. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wacane iku niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak nunggu tenggene wit arah-arah napa jenenge iup-iupane iku anut arahe sinten Muhammad. Terus dari Khadijah ora salah meneh calon Nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utama ini min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi itu rada ganteng. Dadi umpama elek keriting pesek wong ora ngandel. Mergo sakake umate ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek sing tersinggung umatnya jutaan. Nek di Nabi ganteng ra gagah. Misalnya ke Nabi elek puasa keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakake dadi pimpin. Wong Indonesia tirang ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek keriting pesek, wah. Darani pembantu. Mulai dhisik apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora usah mimpin. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia kruwite elek ndek puasa, kuwintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup bae ora usah presiden. Iku sunat wong, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhir zaman. Akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini kok tenan ben sambung jan. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi berdek wedi, nanti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah zamiluni zamiluni. Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun kok. Dia iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Ya iku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'a bihi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna ammi, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah suwun. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ndek masalah apa-apa. Awamukhrijiyahum. Masa jeng ben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir-tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahiliyah, yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Jika orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yatsrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman sing jare wis ana. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi maca beberapa surat. Ketika maca beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ngene iku bapake Ibnu Abbas. Alhasil wala-wale cerita, badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng pundi? Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yatsrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, dalemnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar di papak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Teng Gua Sur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Sanging Gua Sur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi saka wong Yahudi Nas. Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa? علينا. Jadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok anak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah akhirnya wong Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis, jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rugen ning Gunung Kidul ngene iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi entuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات. Lha niku tengene tare-tare nu lucu. Caca putri kepen roh, ndi to sing jadi nabi? Lah, sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lha tak iku nabi tenan. Ngene sing rumangsa rapati ganteng ya cukup di temen-temen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ora. Minimal gak elek. Ayo misalnya Nabi itu tuntune gowang keriting pesek ndek, wah matane wong ngono. Sakake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen yang Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah جاهلية وإسلاما. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takut yang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, corong seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nah panu ketok panu. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok itu artinya mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong wudo. Lah, itu malih adil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Paham? Semare adil kan iku. Lah, riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nak tawaf kudu napa? Wudo. Wis macam-macam. Pak Ben jenengan ngerti. Ya. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi ya, itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas juntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen gak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden, sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tantowi. Itu ada Solihin dulu, Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nanti ulama klene di jerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi, ya kita hanya iman saja. Ke informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya. Dulu ono nabi akhir zaman, ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad, ganteng, pinter, wonge bersih, ya sudah, wong ngandel gampang. Saya ini boten ngaku nabi, wonge ya ora jelas ganteng ya. Sama tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya musaddiqan lima baina yadayya. Lho, dia ngaku nabi yang ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Kalau saya nak di bojo, di anak jenenge Jawa wae, ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Mahdi iku jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden Eden, Aden itu swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu wis entek saiki, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria apa? Ini. Engkok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben ketok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat tuh rambutnya dipilok apa? Abang. Malah kelompok An-Nadir, malah kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, cocok, kalau seneng gak miloknya no. Wah, itu ya semuanya informasi langit. Mergo dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah neng timur, dari Sulawesi Buddhis kelompok lebih. Padahal podo-podo timur tenan ya Jepang. Mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Tidak timur Buddhis Jepang. Nah, dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau Buddhis Jepang, malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga meluap kono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah ya wali kabeh nah. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Niku pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wala yankashifani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياة. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Gue itu Pangeran di sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Di tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delalah Sayyid Husain dibantai di pas 10 nopo? Nah, akhirnya wong Jawa wis peristiwa gede ngumbah akik, ngumbah keris dengan tadi. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya delalah kersane Allah. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياة. Ngene jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane wali-wali riyen nak damel jimat niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kuwatir. Lah pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret ngidul. Mulane bentuke haikal ora karuan, kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak wene wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi, ya repot lho, ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja, yang kita masih hidup saja mulai lihat edit ini itu. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng bludeng mimpin Islam. Jadinya sinten Timur. Niku nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi mulane jahat-jahat wong riyen napa Timur. Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah teng ilmu tasawuf lha Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah أنت واحد في السماء وأنا واحد في الأرض. Jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Nah, akhirnya marake digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno bela tapi kadang ora paham, repot. Oh, pokoke dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknanya iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Ke wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak ono? Karena misalnya Pak Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lu wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewean. Mulane ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم napa أول مرة. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Ngajine rong khatam. Lah wali dadi wali, wali urip apa dhewe? Dhewean koyo ora ana apa-apa. Ini jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya kayak ngoten. Wong tengene kitab tata tasawuf terang Abu Yazid Al-Bustami itu dijak mlaku-mlaku pangeran, didono swarga. Ditakoki, "Ya Aba Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak ya Allah." Bareng didono alam sing indah-indah ajaibil malakut, "Apa Anda tertarik?" "Tidak ya Allah." Lha yang kamu tertarik apa ya engkau? Pancen kowe wali tenan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara Liga Inggris atau Italia ya klasemen papan tengah atau papan bawah. Mergo ujung-ujungnya padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, lau asraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha. Kulo apa warga sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe dhe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka ridho Allah dan surga Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya surga. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan suktuwa. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kaya saiki pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan suktuwa jalan mulai sekarang. Nek kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang, takut dari suktuwa ya mulai. Wong pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok ben kesuwen. Cara sing aran Hikam napa? Ini jenenge lau asraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaih. Paham? Lah nek makom mulih diarani makom panah. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham nggih? Wong ngono ora usah mbok sedekahi, ora usah pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok piso ira-ira gelo, dadi ya rugi. Paham nggih? Lho dato iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora pati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho Allah, neraka masalah. Lah anak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, suktuwa ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Engko yo lakoni saiki. Mulane perasaan kula nggih nyaman mulai sakniki kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat, dianggap nggak percaya surga neraka. Lah wong syariat ini ora tau paham, mbak yo ngono ora tau paham. Pahame muni sesat kowe gak. Saya ngeklaim kakau, gue lah wong bingung-bingung sempurna toh. Wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir, ora sambung toh. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong melarat. Wong seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, pengusaha kok seneng klub tasawuf, tok klub ngono mesti klub-klub bingung. Sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah iki ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Makane kula nate ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, mati dipendem. Tapi cara pangeran ora mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhe. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok, sama alam dunia, saya pindah alam Pengeran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya om munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Ini ora sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nek wongso. Nak wong ditutur wongso metu gori bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri, dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi dua di bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat yo kuwe. Rukin kawine resmi apa sugih? Ono-ono. Iri wae nak gawe kiai iso kawin siri nak pejabat ra iso malah gampang no muni iri bener. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong iki ra biru, iki ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nah cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis ora ono. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sampeyan matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyid tol napa? Swarga. Ketemu ning swarga. Nek swarga terus ono denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ini begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pangeran beda la tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tash'urun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darane urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darane urip. Nah cara pangeran yo boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati ya penting jasad, ruhe mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis ruh mati wae saluna ka anir ruh kulir ruh min amri napa? Rabbi urusan ruh ora ono urip ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki isih ning ruhe ning jasad ruhe. Dari kuwi pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena pirsa pergerakan roh, pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara pangeran ya mindah masal ning swarga ngono. Sederhana, asale cara pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha boten iki mboten guyon tapi ada memang ilmunya niku wonten. Nah niku wau kulon biasanya nak rolas mulut muludan iki wonten waktu setengah jam. Jarane ku atin badhe nyanyi muludan ngono. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kula acara-acara maulid dia yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya tadi jalu ngerameni wong terbangan, suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng nabi dadi ra sida. Wong musik wis ra enak, wong rebana tutuk ngalor gitu, jam 12. Piye wae cara Quran nak bengi prioritas kuno fihi bengi wayahan. Itu tetap melayani filosofi Quran. Kula boten cocok. Kan kula anggere tidak mengajian, mboten ate kula tidak mengajian dulu. Ini kula terkenal ra gelem pidato mulut aja. Usume kiai bodoh kan mulut. Coba akeh tam. Gus kula suwun Gus pengajian jenengan. Ya aku ora tau ngaji bengi. Yen jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni rino dhisik wong Islam nganggur kok. Ya nek ngoten sore kok. Omah di Jepor, wah rapat sore ra cukup wektu nak berangkat. Angel. Kula jawab lagi ya, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono rezekine ning kono. Nah rezekiku ya kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burjai. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu nggak sadar, pakai nopo isek, pakai nopo isek. Misalnya begini, ba'mat ba'athun nasara fi nabiyihim wa hum bima sitamat hantihi wa sakin. Fa innahum samsu fadlun tawajibu. Ba'mat ba'athun nasara. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, dakmat da'adhun, tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja Nabi. Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang, mungkin anaknya pangeran, tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Wah, repot kok. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi sesat. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jagat-jagat niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhnya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang diberjanji, didibak, dimori itu kayak itu. Ini jenis apa? Dakmat da'athun nasr. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jarene diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados Saleh Berkudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jare kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing dene. Ditulisi kenaikan kok malah iman napa? Kenaikan lah ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih yo bingung jare Nabi Isa uga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung wae tanggal iku. Nah muni wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Wah, muni kelahiran dene yakin ndak tenan Yesus dilahirno 2 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing kotak-kotak mesti bahasa itu gak waduh mbek bahasa nasional. Mungkin dene ngindari. Itu yang katanya repot. Apa kalender yang katanya repot. Nah, dene kuwatir. Penerbite kuwatir dalam apa? Dalam iman. Paham? Sementara wong Islam radikal kalender ngono, misale penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul. Tahun baru Hijriah Islam. Nah Kristen kan bisa kabeh, kenaikan wafat sama apa? Kelahir. Nah kalender Islam mesti ora pati percaya. Mosok wis tulis kata aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.